Kayak apa? Ilir-ilir. Kaya dene temanten sing lagi ditemokke kabeh iki kepengin ngertakke. Kabeh kepengin weruh mantene sing lanang bagus apa ora. Sing wadon ayu apa ora. Kuwi mungguing jaman keislaman utawa siar agama nggo ngrembakake agama Islam sing wis lumebu ning Pulo Jawa. Ngono. Bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu peneken kanggo masuh dodotira sing tegese para santri sing ngrasuk syariating agama kuwi kon menek blimbing mongko blimbing ki gigire ana 5 sing tegese kon nglakoni syariating agama yaiku sembahyang 5 wektu. Nadyan to sembahyang ki rekoso, nadyan to wong salat ki abot ning kudu tetep dilakoni merga mujudake cagak tuwaking agama. Pumpung padang rembulane, pumpung jembar kalangane. Mumpung ana wektu kang becik, wektu kang prayoga, wektu kang jembar nyedhek marang pangerane nggo golek ngamal ngibadahe sak wektu-wektu tinimbalan ing Gusti awake dhewe wis sumadya. Oh, ngono. Yo ditutup kaya ngapa? Mergo jenenge pati ki ra kena diselaki nduk. Umur ki ra kena diundur. Mula lek wis dikersakake Gusti Kang Karya jagat sugiya sing bandane tumpuk matimbun sawahe jembar tegalane amba. Kuwi ya kepeksa ora bisa nolak Kang Sarta nampik anane mung kudu manut. Iya, kaya ngono. Mula awake dhewe sakjroning urip sesrawungan becik padha ngedhekke ngibadahe syukur marang Gusti apa sing dilakoni aja nganti duweni rasa panggrundel sing penting nyaket marang pangerane. Oh iya.